Ana maneh lur kidungan teko Jakarta lho. Ancen ngangeni kok wong sitok iki. Jarene sing ngene, wetengku senep kaken mangan rujak, lawang diinep di Trombo Luwak. Aku nginep ana sing ngajak, dene ketangkep bejane awak. Walah, kidungan iki seru lur. Rungokno ya sampe entek. Wetengku senep kaken mangan rujak lawang diinep di Trombo Luwak. Kayak kentrung arek. Aku nginep ana sing ngajak dene ketangkep bejane awak. Ngono-ngono iku wis jodhone. Cekintung waktu kemat peduntang peduntung watu kumat. Warnane bal-balan poli bulu tangkis tinjulan liole ayane aye ayo ditingkatno prestasi permainane nurut hobine dewe nek bertanding ojo sampe grogi kudu duweni semboyan wini-wini dihadapi supaya unggul dadi juara nomor seje. Mula olahraga iku ayo padha dibiasakno penting kanggo lanang wedok tuwa lan amodo hayo supaya tetep terjamin kesehatan kita kemunduran fisik ayo podo mestine kita kabeh wis podo ngerti balik semboyane wong saka yo sekarang jawas
tetep sehat lan panjang umur turu lan mangane ayo padha ya tuh ayo utamakno sego daging buah-buahan lan sayur uga lauk pauk susulan kali cilik nek banyune santer kali gedhe koyo banjiran aku biyen sik cilik diwulang pinter bareng wis gedhe dadak rapian aku rapi loro gak tau kangelan perkara sandang pangan saben dina lancar tak kongko nyambut gawe dhewe-dhewe cek gak kekurangan aku ngono mek ngono turu barek nunut mah tapi loro kok sik kurang ae delok arek saiki cek ayu-ayune mulut tak toleki ngalor ngidul cek gampange dipameri dhuwit 500 wis ngusil ae mulo carane tolek kenalan tak tudono jeneng samaran kadang-kadang tak warak jenengku Bambang supaya arek wedok cek tambah merah aku biyen dulur wis tau kisinan gowo arek wedok karepku tak jak manganan aku gak iso maca yo gak ngerti tulisan dadak mlebu bengkel prasaku rumah makan mula betiku pancen dak ilok kancaku kabeh padha alok aku iki dulur pokoke wedok ana bedes dipupuri ae erungku wis mong tau ngucuk arek wedok nduk peteng-petengan rambuté dawa prasaku arek prawan rambuté tak cekel dadak buntute jaran aku dislentik geblak tiba kayal-kayal ayo cak kapokmu kapan ngono biasae mulai aduh mbok ayo kon wis penggaweane yo gak izin yo kan redeg pancen aku rai gedhek wis nilai gak kulino ya angel nek gak turunane wong gendeng ya gak iso ngomong tok gak ngombe ya kecut
Sir-siran tok kadang dikawin ya selek peok. Sekali mangkelan biasa guyon-guyon, lek mangkelan marai gelis kuru. Delok aku gak tau mangkelan tambah suwe, tambah koyo pecut awakku ya. Tak titilane titik-titik. Alon dhisik. Saya seorang seniman asal dari kota Surabaya. Rekaman ini untuk hiburan supaya pendengar bisa gembira. Dilarang kita melarang pada orang yang sedang berpacaran. Tapi awas yang punya kenalan, nanti akhirnya jadi penasaran. Tuku lengone gawa obor, ana tempe kok diuyai. Wong donya iki gak sak godhong kelor, wong dulur ipe kok diuyai. Gak enak dadi bujangan, ngalor ngidul dak ana tujuan. Mulane bengi turune dhewean, kepingin anget ngeloni bantal. Paling enak kemanten baru, isone mati nek bulan madu. Jam 7 sore wis mapan turu, lampu dipateni tangane ngeremet sambu. Aku tahu dadi kemanten anyar, mula bojoku tak sayang tak turokno. Kasur tak bantali, tangan bareng aku disengkur, tak gepuk kancinge lawang. Diwayate adekku aku seeling, areke ayu kathik lencir kuning. Tampian wong lanang mele-melenan, bareng oleh bojo dadak pensiunan maling. Jadi ipeku tapi wis insap, mari ngape barang ikang Wahab gawa dhuwit sablek mulene jam 4 bareng disuntek dadak kliru tutupi kecap. Namung semanten sairan kula sae lan boten porongka rasa. Ya apa lur, seru kan kidungane Cak Kartolo. Suwun yo wis ngrungokno sampai sekarang. Sampai bertemu di kidungan selanjutnya.